Saya itu apal di babar, jadi bukan karena seneng dibaan, saya itu seneng ilmiahnya. Kalau saya mulai pertama itu seneng ilmiahnya. Sekarang ya mulai belajar simtuduror. Tapi mulai dulu saya seneng ilmiahnya. Ilmiah itu artinya begini, yaitu tadi. Misalnya sampean baca apa? Walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hada wa kun zakuni. Sebuti sing derenge apa? Wal baitu ya'laf nahnu jironu. Buatan sedurunge itu. Na'riful batha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Jadi orang-orang dulu itu usul. Sampeyan tak maknani ya ngono jogetem ben tertib kan. Nek nak jatuh ketune dibanting bareng. Na'rifu kenal kita al-batha ing tanah batha. Tanah batha itu tanah yang seputar Mekah yang sering diinjak Rasulullah. Itu orang darani batha Mekah. Na'rifu kenal kita al-batha ing tanah batha. Wa ta'rifu lan yo kenal apa tanah batha nak ing kita. Jadi orang dulu itu saking usulnya kita kenal tanah-tanah ini. Tanah-tanah itu pun kenal kita. Orang dulu itu usul semua sehingga kalau sujud itu dia tahu betul bumi ini menangis ketika saya ada sujud. Nak sujud do betah perkara ini omongan di bumi kok kowe mbok coplok sujud temu. Aku itu maknina ora betah. Mergo bumine mbek raimu ora betah. Dulu itu orang itu begitu asik dengan alam sampai na'riful batha wa ta'rifuna. Was-sofa wal baitu ya'lafuna. Alifai maknane akrab. Was-sofa gunung sofa ya kenal aku. Wal baitu ta baitu ya'lafu iku kenal akrab apa baitu ana ing kita. Dulu orang itu usul semua. Na'riful batha wa ta'rifuna was-sofa wal baitu ya'lafuna walanal ma'la wa khaifum mina fa'laman hadza wa kun wa kun. Terus walana khairul iku ora kuwe kene iku serasa melo-melo iki. Mergo iku khusus habaib walana khairul anami abu. Kita punya bapak terbaik. Jelas ora kuwe mergo ora wis maca iku wis lon-lon wae perkarane tau dadi. Wong kowe ora paham buanter. Iku ya sing maca iku kudu Habib Anis, Habib Alwi sing zuriya-zuriya Nabi walana khairul anami abu wa aliyul murtado hasan. Mulana Habib oleh maca wa ilas sibto ini nantasibu nasabam ma fihi bin. Jadi wa ilas sibto ini lan maring Hasan Husain nantasibu berintisab kita. Nah kowe maca iku. Lah kan kok maca iku anut. Tapi ora usah mbok imani wong kowe ora melok-melok. Mulane napa nek ana maulid teng Solo nek kowe ora ono utur ya teko. Mergo sing maca iku bener. Mesti sing maca Habib terus muni wa ilas sibto ini nan tersibu. Nek sing maca kowe oleh maknani piye? Wa ilas sibto ini lan maring Hasan Husain. Misale sing ngomong lho kan paham. Ikan barokah ra paham wong ra protes. Jadi barokah ra paham wong jajal misale di maknani kowe maknani ya Mustofa ke maknani. Wa ilas sibto ini lan maring Sayyid Hasan Husain nantasibu intisab sapa kita. Dadi nasab kita tok Hasan Husain. Ah, mosok kan. Mesti wong irunge kok ngono. Wa ilas sibto ini nantasibu nasabam ma fihi min takhoni. Tapi dalam tradisi ulama itu boleh. Tentu yang intisabnya para habaib, intisab nasab dan intisab ilmu. Kalau kita hanya intisab ilmu, enak dua ilmu. Nah orang yang intisab akhwal. Karena Nabi zaman ngendikan itu memang dua kali. Kullu nasabin wasababin mungkotiun yaumal qiyamah illa nasabi wasababin. Tentu yang nasab asli ya para habaib, lah para kiai, para itu nasab sebab. Nasab sebab adalah ulama warasatul anbiya. Sehingga nasab itu ada nasab gen, ada nasab. Tentu yang sempurna ya yang dua-duanya kayak Sayyid Muhammad, Habib Zain, yo alim, yo habib. Berarti kan dapat dua. Wah itu sebuah terlarang apa menikwa ilas sibtoe nantasibu. Paham ya? Jadi nanti bahan pas kulon. Ora usah banter-banter. Utawa ya banter tapi ra ro maknane. Iku oleh perkarane. Kok nek ro maknane terus piye? Wa ilas sibtoe inantasibu nasabam ma fihi min. Nah, misalnya walana khairul anami abu
Walana lan iku kedue kita khairul anami utawi apik-apike manungsa. Ya iku abun sing dadi bapak. Jadi mulai riyen rata-rata niku. Tapi kita pun karena umatnya Nabi ya diaku bagian saka Nabi tapi lewat sebab iso ilmu, iso perilaku, iso uswatun napa. Ini penting kalau dengan tradisi seperti itu kita tidak akan mengatakan Nabi itu meninggal. Sebab itu kita masih bilang assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saiki wong iku wis do ra eling ngene iki ra eling. Salat muni alayka ya tenang wis. Kulo kadang ya janggal. Salate akeh kuwe kok khusuk aku. Perkarane iku waras. Mulane salate ulama pisan mek salat tembeng 1000 iku mbok apik endi? Ya apik kuwe wong akeh. Tapi dibiji akeh ngono ora kok bener dibiji. Tapi nak ke sholat dengan tradisi ini ulama. Jadi gue roh tenan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Ini penting kalau aturakan. Karena Nabi berkali-kali ngendikan zaman Syekh Sugeng ada sahabat khawatir kalau suatu saat Nabi pergi, maksudnya pergi meninggalkan sahabat. Jawabnya Nabi itu ya ringan ya dan asik jawaban beliau. Kalau apal tadi, pakai riwayat yang gampang saja. Kamu jangan khawatir kalau suatu saat saya meninggal, malah enak. Kok sakit ya Rasulullah? Iya, mergo aku malah sejer pangeran. Terus Nabi ngendikan, ini kalau riwayat Nabil makna sing gampang. Hayati khairul lakum, wa mamati ya khairul lakum. Ada kiai yang membaca wa wafati khairul lakum. Aku nak urip, iku ya apik kanggo kowe. Nak aku mati, ya apik kanggo kowe. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nah aku ijek urip berarti saya bisa mentradisikan sekian sunnah, sekian perilaku yang baik. Kamu bisa mencontoh. Wa amma mamati. Dan aku wis mati aku jejer pangeran. Ketika aku jejer pangeran, kowe iku tu'raduna alayya. Kamu itu amal-amal kamu itu diperlihatkan ke saya. Ketika saya menemukan perilaku kamu itu baik, maka afa ahmadu wa saya muji Allah. Dan ketika saya menemukan perilaku kamu itu jelek, saya akan memintakan ampun sama Allah. Lalu kayak juga gede, nah ulama kok jarang istighfar. Asal ulama waras. Mergo kita itu wis diistighfari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan iku luwih mandi timbang istighfar. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad kena istighfar ku ya jalukno sepuro kabeh umat. Lan kula suwun sampeyan istighfar ya ora usah tenanan, maksudnya ya biasa wae. Mergo maksudnya biasa ngene lho, Kang, kok aja terlalu terus nangis nyongko istighfar paling mandi ku sombong, kowe ora ngarep mandi. Maksudnya iku hadir astagfirullahaladzim ngrasa dosa, tapi ora usah berlebihan. Mergo wis ngalap cukup mbek istighfari Kanjeng Nabi. Cara kula. Mbon acara sampeyan. Nek ngrasa paling bener wangisan istighfar. Kaya-kaya iku urung tau diistighfarno Kanjeng Nabi. Ya mbon akeh sombong ngono ora roh, tapi nek aku madzhab kula ya. Sampeyan berarti madzhab. Wah, nggih. Kulo niku buat ini urusan sombong, kan urusan rasa. Betapa kita ini masih dipandu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho kulo nggih istighfar sering nangis, Kang, tapi kon tenanan tumpunan mboten saged. Ora krana apa-apa. Mergo kulo niku hadir ya Allah, betapa jenengan rahmat, ngutus nabi yang paling jenengan sayang. Dan nabi itu engkau suruh istighfar dan istighfar nabi pasti engkau terima. Matur nuwun Gusti. Kulo nambahi sithik mawon. Wis istighfar sithik. Wong wis mandi dadi kulo nambahi apa? Sithik. Wes jelas ayat idza jaa nasrullahi wal fathu terus wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinil badr fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Soal ayat wastaghfir li dzambika walil mu'minina. Lah iku ngendikane Nabi, malah ku nak wis mati parek pangeran. Engko nak kowe salah tak lihat, tak delok, nak kowe salah tak jalukno istighfar. Jadi kula suwun kowe ya tenanan nih, maksudnya ora tenanan ya tenanan, tapi ora usah ngotot koyo kowe iku mandiri. Duwe amal sing jenenge istighfar sing dadekne Allah nampa. Istighfar kita ditampa iku mergo wis diistighfarno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu yakin ainul ya.
Terus kowe pantes-pantesin nambahi. Paham ya? Nambahi ora usah akeh-akeh nambahi kok. Akeh. Wis kudu yakin. Karena kita masih didelok malah wa maka nawahu liwa'adzibahum wa antafi. Nah sekarang kalau hakikate Nabi itu tidak pernah hilang berarti masih selalu wa antanowo fihi. Makanya Nabi sekarang tidak ada mau coro zahir hakikate tetap ada dan mandu kita. Berarti kita hakikatnya sekarang pun masih punya dua aman, ditungguin Nabi dan kita masih mau nopo istighfar. Wong kula suwun sangat. Mulane kejogeman nyalahno ulama sing rapati sering istighfar. Jangan-jangan iku saking yakine mbek istighfare Kanjeng. Jogeman di tradisi suudzon mbek ulama. Nak wis utane atimu elek tukang suudzon yang kok neraka, aneh-aneh. Jadi ulama itu mulai dhisik sarang ulama itu udah biasa istighfar paling sedina ping 100. Ya kok biasa ora berlebihan. Istiqomah ping 1000, mboten enten mboten ate roh.